Matur suwun, Mbah. Suwun, Mbah. Wis wengi. Oke. Jalannya licin. Selamat wilujeng sak wangsulipun nggih. Mlaku dhisik kudu nguyuh ta iki? Heeh. Iki kudu nguyuh ngene iki mang, mlaku dhisik mah kudu nguyuh. Ngatek kanan kiri. Gawakne piye? Nek gawakne. Kira kok lebokne lho. Iki mang lagi ibu tembok iki. Ya ngono. Timbuyan. Ya yang ngono penak. Lah mbok piye? Ya oleh mbok mekado. Lah ya kek jangan lepas timbu iki. Kata apa sih lak kau? Lah mandene kasih arene apik kencur. Hah? Mandene kasih arene apik kencur ngono kae. Lagi jebolan alas gede. Hah? Tak kira nek lemu. Lah iya, alas gede. Diomongi ra percaya. Ora percaya nek rembuk tekne iki. Lah nek mbuktekne rasa. Iya, yuk mendengar. Bapak terjangun Karo pan sampun terek jan. Matur senangun prabipun nggih. Pinarak ya. Sajake ndak yang nglangkungi mriko ya. Mantane bagus pesen dikon ngene saiki. Alhamdulillah sama dengan sakit ngaturaken panjenengan panjenengan bilih kalau mau sama dipunaturaken luwih pinambi antawis kalih kekeluargaan alih keluarga saking panjenenganipun Bapak Paniki kalian panjenenganipun Bapak kami matur sembah nuwun sanget sedaya mugia tansah mlampah langkung sae tansah dipun dadosaken keluarga ingkang bahagia mulya kados Mimi lan Mintuna ngantos sak sekabehipun anggenipun rinanggane wonten ing kalenggahan siang menika acara gegambiongan tali lelipur sesarengan kalian kanca-kanca riba musik ingkang jurusan ing laut tanggil panggul bobine kang samenika ibu atos-atos nggih Bu kadosane rada lunyu mboten ngeri tapi lunyu wong pancen apal peluran mosok metu rine kan mboten. Biasanya pulang ini pemirsa. Nggih niku laris. Sudah pasrah dan lain-lain. Dan ini sudah pukul jam 12 siang. Terus nyangati sari gitu ya. Oke. Dan saya tak pegawai aku ini gitu lah ini orang ini tadi diajar. Kok ya panggilmu nih. Nggih, kula nggih gumun to, buka kertas nggih Bu ratusane. Kula dereng dados lurah sawahan. Bijing kan bapak dados presiden. Jangan, nggih bijing insyaallah. Nggih, juga solid iku pangkat jagi leleng. Toh, mboten pinarak. Alhamdulillah. Iki tenan madune pol. Apa namanya madune iki?
warnanya tidak merasa manis-manis sama sekali, mesti terhindar dari penyakit diabetes. Betul sebangun. Dan saat menika sampun manjuripun pahargyan kami kita ngojol batang keluarga Gung panjenenganipun Bapak Kamit kalah panjenenganipun Bapak Pandi Bapak Dewa Menteri Tikanan Gansang menika sampun kemareng kondur suwang sakit dalam mriki mugi ngantos dalem dipun piyambak tansah bener saking rupit dalan ing sambikala sinaketan kalian rezeki kang kathah lan barokah. Selamat wilujeng ngantos bincang puputing yuswa panjenenganipun anggenipun rawuh wonten ing titik kalanggahan siang menika wonten dalem mriki dalempun Bapak Kamit. Wabillahi umpaminipun saking panjenenganipun Bapak Panidi samangkin saking kata-kata kulon balio menyang kulon. Terus menika alhamdulillah sampun kasendakan. Wabillahi menika Bapak Pramugari dipun mandikani kanthi panjenenganipun Bapak Kepeng sak menika sampun semaju pahargyan giding jari badhe katuraken kunjuk dhumateng panjenengan sedaya mugi dados wasuka parisuka. Medhot terus Mbah nuwun. Kok sampun kepasa pundur nggih. Dan dipun artis itu ya. Iya, matur sembahun sampai saged dipelajari. Sampai ini diwiti mawon nggih. Dicok nggih. Oke. Yuk Taiwan malih lah, lemlek. Ya Allah. Wis pengumuman. Saat menika, kowe mandi mangane condro manten kaya ngono gegeran. Ayu kan malah guru kancane. Rasulullah pinampi langkung toto titis dalah atas saking samudayanipun alhamdulillah sedaya sing penting pun disrahne. Sing kempet-kempet ya muga-muga mulih ya iso kempet. Nggih, kempitane pun ditinggal. Yo, dipun pinanggani. Monggo Kang Mas Rika Musik. Tidak, nek.
3-3 kok. Saya kan wong sing ketulan kon bali ngulan manis. Sing pikir sing kon dhuwur ati balek nek iki dhuwur. Asale kon dhuwur. dengan paling teman nopo nggih diperkirakan diperkirakan di kemenangan melalui satu kali kalau dalamipun pokok kali iki diatur dengan ada iki soalnya dangdut bilang nopo lansak kok kita tadi nonton itu sih mau kemana kalau ada pinter-pinter lagi jadi sampai kan anak mereka langsung udah mencet saya kata ayu banget mau udah mencet udah yuk ini kira-kira
Matur sembah nuwun cerita. Halo Pak Di. Ya Allah, sapi gunung. Nggih, siap. Kok ya jenengan ngeleng-eleng wis sapi gunung. Minangka saking kadang-kadang ingkang sakmenika sampun katempen rawuh dari berkah donga pangestunipun mugi rawuh panjenengan ing pangajab dados donga ingkang sae saengga nggih matur sembah nuwun Kang Mas ingkang sampun kapersa kondur dipunaturaken sumber kondur mugi samet wijeng songso saking dalem iki ngarotanipun nyapa Kang Samsul mangke lah tonton sampun ingkang nomor kalih siap ning siji supaya bagus kepiduan karo siji ya wayahi ya ora jeblok Piye? Ora betul lek kene. Ngomong-ngomong Pak, ngomong. Yang aku maconi nek. Pin jaro. Ya. Lere to Dewa. Superane katiran. Iya? Wah iya. Besar pamitan dong biasanya. Ganti nek gue mas ngomong iki. Wes aneng kono. Jadi bungkusne duduh. Monokrong. Kesone tek mah. Enak ya? Perak bae dateng. Resik jenenge. Mata enak banget. Luar biasa. Operator iki wong ndi to, Mas? Berapa? Jenenge barang kok ya apik Himata. Himata. Kini sedeng oke siji loro telu papat. Pitu. Ya kayak cherry ngono kata. Lah iki dioyong-oyong. Cherry 15. Iki surung iki diadung. Iki Ya krono. iki barang dedok sakmono. Piye mbok murah kontane, Bes? Wis mbok montan ono. Brocol kan ndi mbok murah kontane. Kayak wedok. Larang-larang iki. Iya. Boleh. Yo, satu. Ya mau pas sore yo. Sepertinya agak pindah-pindah ya nang. Ini dia di sini ini. Oh, bener. Semut kerasan. Iya, engko Mas semut nyatane iki. Jalannya licin. Selamat wilujeng sak wangsulipun nggih. Seger iki semut tok. Pilih nek omah lek ngene iki. Turu sedalet. Kopes mamboke nek ra dinteni. Entano no. Saya yuk pemirsa, mulai mau hujan lagi. Dikejar sik tangan sing tinteni apa mau? Kalau teman breot sing enteni Ratu Soijah.
Hah? Kita tunggu di sini. Jalan kaki guys, sudah mau hujan lagi nih pemirsa. Kita tunggu di sini. Mlaku dhisik kudu nguyuh ta iki? Ha, mbok karo ngakoni. Ya kudu nguyuh ngene iki mang, mlaku dhisik emang kudu nguyuh. Ngantek kanan kiri, gawakne piye? Nek gawakne. Mbok. Kira kok lebokne lho. Iki nang lah ibu mbok kayak gini. Ya mau. Timbuyan. Ya yang mana penak. Lah mbok apa yo lah mbok mekado. Lah ya kayak yang lepas timbu iki. Kata bos lek kau. Lah kamu sama sing mburi emang? Bakat diam. Lah mandene kasih arene apik kencur. Hah? Mandene kasih arene apik kencur ngono kae. Lagi jebolan alas gede. Hah? Tak kira nek nemu. Lah iya, alas gede. Dia mengira percaya. Ora percaya nek rembuk tekne. Lah nek mbuktekne rasa. Wis seru iki. Ane rembuk kamang biasane lemu. Ha, wis kok. Wis ora BPI rono nah. Lah iya ya wis. Mbah Kadiem ini rumahnya yang di atas itu pemirsa, yang di atas ini. Tuh. Kalau ini rumahnya Pak Soijo itu yang sawahnya gandeng sama kita, yang biasa kita ngerumpi itu pemirsa. Ini rumahnya. Di situ ada 3 rumah. Sini 3 rumah. Matur suwun, Mbah. Suwun, Mbah. Wis wengi. Oke. Wih, becek. Tekan. Kalau tekan. Dan bebelan delok lenandur kencel kita mengira ora percaya. Saiki percaya, wis sana lagi percaya. Ya apa?
Ya lagi percaya lek diomong alas gede. Ya, Mbok. Nandur apa? Jere le nandur kencur si anu. Ya, malah dilek wong manem. Iya, wis tak omongi ora. Ora ada. Main dia mau lemu gede-gede ombo-ombo tinggal kau sini yang dayaan. Wis serus dhewe ta. Tak delok nang. Ora nang gambar iku. Juga ati sing nani yo mbok wis ngono jadi. Lah wong diusung yang anu to, nang dayaan. Kakiran mana ini? Ayo Mak Lampir. Dalane alhamdulillah asap. Lewat kali. Tangkel tangan. Iku bilang ringin. Ringin. Wes cengkae. Wah, ono cengkane. Kaya ngene. Wayah ngerah. Wayah akeh. Kae. Dhuwur iki nah. Yuk kuwi. Oh kabeh. Telung luang. Iki Kayune. Jare kok dimantu iki kae. Sone nek kaya mau penake. Sumber iki pecah apa? Tergantung. Sopo sekali wong jago. Jago dalan kaya ngene lho kok. Ngene piye ya wong. Dikira lan kene jeblok. Lah ya mang kene. Mang. Iya. Ki party. Pak cengkah. Awah no. Lah iya. Awah Awah ya nyinom. Iki party. Iya. Dan diwek bawa. Ngiseng. Ngiseng ah. Gembilina melandring. Gede kalau nungkik katanya. Nungklik. Lek 3 ya cocok. 3 lah rata dipenek kan kata piye ya. Bluduk kayak lunyu. Uangnya. Oke, ngembil kadung ngembiyawara. Wis cengkae teko ket ngepok. Apik. Pepaya pemirsa, cengkeh pepaya. Kayak sing panen ki so. Lah pon. Panen.
musim. Aromane kembang sengkeh tah wangi. Panas. Panas. Lek diumbulke ya mesti nggih ada nggih omah semut. Rumputnya hijau. Ini tuh merupakan jalan tembusan pemirsa ya. Jalan tembusan yang hanya bisa dilewati oleh roda 2 dan juga jalan kaki di Bondawong. Jembatan ini di tiap tahun diperbarui alasnya, kalau gelogorannya atau penyangganya kayu cengkeh jadi kuat. Jadi setiap tahun mau atau setelah lebaran diperbarui. Tapi apa lho kayuan itu iki cengkeh. Lapisan ini rusak. Jalannya nanjak terus. Lagi panen. Dengar sampai sini pemirsa. Soalnya luar biasa. Brek. Sampai di Dukuh Bapak atau kampung tempat tinggal kita. Diawali dengan kandang kambing. Kambingnya hamil, ada yang hamil. Apa ya? Kising manak kan kita? Lah iya tadi ya. Sing manak pas acara nemahmu kayak kan. Saurunge apa? Telan Ben? Terasi. Doro iki. Salinda ya. Doro apa? Doro kabeh. Iya. Salinda. Ben. Apa cengkeh? Gue teko balai. Owner teko. Ayo tak syuting. Mas Ri. Nur Jaten. Loh kok salah Nur. Yang gone Nur iki, Mang. Jeneng kono. Ki sing ditutut. Sing ditutut salah. Nur tunggale sini, Mang. Itu gendeng. Tukang piro iki asale kayak kemari? 28. Gone landek lagi ini bareng lanang. Gone Nur suwi lagi lanang. Wis lagi, aline loro mah to? Iya. Kemana pirang munggahne dhewe? Yo karo Mang karo Tini aku. karo Nang kene? Mang, Ini Pak celuki. Yes. yo koir kadung ngetrucut kok koir bareng ngarit. Wis tak unggahne. Nuwun kowe ya. Nggih. Padha mape. Matur thank you, Mbah. Nah, sapa ngliwatin nek Ponijah karo Kak Saimin. Liwat kono sik. Bakul tempe ya lewat kene.
Ini keramik ya. Ini keramik apa nih, Bin? Keramik ya? Apa kita? Keramik apa anu? Granit. Tipura. Titin Karisma. Ya lelah. Lu ning gone titin. Lah kok ngiding. Karena ora kayak ngono to. Karena oke nek. Hah? Kene mlaku apa? Mlaku apa terkenak, Bun? Nek Bun? Mbak. Mbak Bun. Ipin, teko kono. Mang jerekan nggo sepeda ora riteh wis lunyu-lunyu aku. Depan Laura. Ini rene ya. Megawati terus kuwi. Sinyale rane nek salin pipi. Cucu tercinta. Nah, Ada yang rokok. Jalan Kang Bro. Iya toh. iki Pak Bos sing gawan kok lek anu dincak tutumu. Tapi ra masalah iki kan. Nah. Wes, Nyapi. tunggahne lho, Wes. Ayo berapa? Iya iki kuwi. Ora maksud ya. Yo ora riteh lho wis. Tak ngarep. Nah. Ayo mulai. Indra kan ngenteni. Lah iki cita lagi mulai. Ban becek ndawung. Lambi dinggo nyanti nah iki. Ngumbah, dikumbah. Isian nang setun lah, lek sesuk ono kan dihangeri ya. Iya pes ngisini sini. Kita tuh ya aku ganti terus. Nggo jaket ya iki sijane. Ya nggo jaket ya mergo tak ngin deleh-deleh anu kuwi apa jenenge alat-alat. Lebih nak ben sing dirabuk jasmin wis lemu. Lamane anak wong lembu-lembu. Alah yu mare lara boyok. Wis mangan daging, mangan kuwi. Ini nama-namanya. Ya Allah seneli. Iki jenenge nyolong, Nel. Sapa sing ngerti? Ku tau sih ya Allah tengah-tengah. Ya lan wong tak semuruk. Ya kono ada. Sing ngerti karo wis jago. Awas, minggir ana. Ya Allah. Ya Allah. Tak aku. Apa? Kedongso. Ndi lho ya terus sak mono sepir. Segegem mereneng kok. Tuwa iki lho. Iya. Kuat ular. Endi? Ular apa iki? Tuwa isa. Ular Golkar. Rupane kuning. Ya Allah mlengere. Iki sampe lho. Kok mewek kowe jono. Ora mampir, Mbak. Ora apa. Jalan nek bene jatah sing ngantek mengkas-mengkas lek ngene iki. Saya kayangan ya bisa. Ngopi ra kok 400-an. Piro? Biasane 400. 400. Anak tunggal. Anak tunggal. Sing kono ki sing lanang masih wedok ta? Sing kono? Anaknya di situ ke sini. Langsung kayak gini. Melekat. Emang ya gremes ta? Mang gremes. Iya, yuk mlengar.
Karo panas lek jane ra panas ya ra nemen-nemen iki, Mang. Panas iki. Padahal isih eneng kayon-kayon. Ada pohon-pohon pemirsa. Ambune kembang tengah seger. Heeh. Madu. Campur madu. Wangi. Kembangnya. Tengklek-tengklek. Hasilnya penuh-penuh. Sing ngombe wedang. Iya. Sapa gawe? Wah, Ora kowe nyelang, iya. ngalai. Ngalai gawe. Oke deh, saya seru, luar biasa. Yuk di sini kayak mentrong. Kemana madang, tara mentrong nih kono? Minta. Masa. Ngombe wedang. Pindho. Masa jual soto. Hah? Soto kok iwake gede di sini yo. Gede. Berarti gede dulu. Kesusu, cara nanune anu. Mang esok nyapu, saiki nyapu nah. Ya mak esuk nek urung aku gak mang esuk. Nanti Mas B, Ah, pancen. apa cengkeh?